Are you down for this? If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be fair, I want you instead. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saka kelas 10 telu badhe deskripsiaken Klepon. Klepon iku salah sawijining panganan tradisi kang kalebu jajan pasar kang akeh sing nyenengi. Klepon digawé saka tepung beras ketan. Tepung beras ketan dibentuk bunder kaya bal cilik. Diisi gula Jawa. Bunderan tepung iku digodhog ing banyu sing umum. Yen wis kemambang ing dhuwur banyu, banjur diangkat lan dicawisake karo ambil parutan. Klepon iku akeh sing nyenengi. Soale yen dipangan gula Jawa sing ing jero klapa muncrat ing jero dupa. Misalake rasane legi.